Kanthi tatas titis teteh wijang wijiling atur pangandikan saking besan nuninjih saking Popo Sumardi Talasan Ibu Suarsih SPD SD. Kaula aturaken agunging matur nuwun dumateng Popo Dr. Andes Murwati. Adicara ingkang angka salajengipun nuninjih menika atur pangandikan saking Hamengkugati, nuninjih atur panampi saking Popo Sumanto SPD MIng Dalasan Ibu Sukasmiati SPD ingkang sakmangke badhe dipun salirani atur kalian Ibu Oktarina Fajar Kurniawati SPD. Pramila saking menika dumateng Ibu Oktarina Fajar Kurniawati SPD wekdal saha sasana wicara kaula sumanggaaken sakcekapipun. Sumangga katur Ibu. Nggih, matur nuwun wekdalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten ngersanipun para pinisepuh saha sesepuh ingkang pantes kinabekten, wonten ngersanipun para manggalaning praja-tuwin wilayah ingkang pantes sinudarsana. Wonten ngersanipun para lenggah kakung saha putri werda muda ingkang minulya, langkung-langkung wonten ngersanipun besan sak rombongan saking Sinduarjo Ngaglik Sleman pantes kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita dherekaken ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten titi wanci wekdal menika kita sedaya saged pinanggih kempal saha silaturahim wonten papan menika kanthi kebak ing kawilujengan karaharjan saha karahmatan lan kaberkahan dening Allah Subhanahu wa taala. Handanggapi dawuh pangandikan saking Bapak Dr. Andes Murwati minangka duta brayat Bapak Sumardi Dalasan Ibu Suwarsih SPD saking Sinduarjo Ngaglik Sleman ingkang tansah kinurmatan. Keparenga langkung rumiyin kula ngaturaken pambagyaarja sugeng rawuh dumateng panjenengan kinantenan genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Injih awit rawuh jengandika handadosaken lega-legawaning manah keluarga ageng Bapak Sumanto SPD MIng Dalasan Ibu Sukasmiati SPD. Ingkang salajengipun handhangapi pangandikan minangka pasrah putra pinanganten kakung Bagus Galang Prasetyatama SAK ingkang sepisan paringipun salam taklim saha takdim kagem para pinisepuh saha sedaya brayat keluarga ageng Bapak Sumanto SPD MIng Dalasan Ibu Sukasmiati kula tampi kanthi renaning penggalih mugi dawah sami-sami. Salajengipun pasrahipun pinanganten kakung kinantenan peparing ingkang semanten kathahipun. Mboten wonten atur ingkang saged kula aturaken wonten ngersanipun kadang besan kejawi agunging pamatur nuwun ingkang saageng-agengipun. Mugi-mugi Gusti Allah piyambak ingkang pareng piwales ingkang satraju
ingkang langkung kathah saha langkung sae. Sagung para tamu ingkang minulya, alhamdulillah kala wau kirang langkung wanci tabuh 8 ijab kabulipun anak kula pinanganten sarimbit sampun saged kaleksanan. Injih awit saking donga pangestunipun para pinisepuh saha sesepuh lan injih awit saking rahmat lan berkahipun Allah Subhanahu wa taala ijab kabulipun anak kula putra pinanganten sarimbit sampun saged kaleksanan pinanggih sae mboten wonten aral setunggal punapa. Monggo kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi anak kula putra pinanganten sarimbit anggenipun badhe ngayahi gesang bebrayan enggal wonten madyaning masyarakat agung tansah sinongsong ing kabejan saged gesang kanthi atut lan runtut pindho mimi lan mintuna ngantos dumugining puputing yuswa ing temah saged manggih menapa ingkang pun idam-idamaken nuninjih keluarga sakinah mawadah warahmah. Sagung para tamu ingkang minulya, panjenenganipun Bapak Sumardi ngersakaken putra pinanganten sarimbit pun larapaken wonten ing Sinduarjo Ngaglik Sleman badhe kasuwunaken donga pangestu awit wekdal titi wanci wekdal menika para pinisepuh saha sesepuh dereng saged rawuh hanjenengi ijab kabulipun putra pinanganten sarimbit insyaallah badhe kula sendikane. Salajengipun keluarga ageng besan sak paripurnanipun walimatul urs prasaja menika ngersakaken jengkar kondur kula minangka talanging atur saking keluarga Bapak Sumanto SPD MN dalasan Ibu Sukasmiati SPD namung nderekaken sugeng kondur kanthi iringan doa mugi raharjaning lampah. Mekaten anggen kula hanangapi pasrahipun putra pinanganten kakung wonten wekdal menika mbok bilih wonten atur ingkang kirang trep kirang jangkep kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Akhirus salam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula konduraken pambiyawara. Matur nuwun. Kawula aturaken agunging matur nuwun dumateng Ibu Oktarina Fajar Kurniawati SPD ingkang sampun kersa nyalirani atur pangandikan atur panampi saking Hamengkugati nuninjih menika saking Bapak Sumanto SPD MN dalasan Ibu Sukasmiati SPD lan salajengipun para rawuh sedaya menika sak mangke badhe dipun pasrahaken kanthi simbolis nggih. Sepindah pisang sanggan rumiyin sumangga katur dumateng Bapak Dr. Andes Merwati monggo saged dipun pasrahaken kanthi simbolis kalian Ibu Oktarina Fajar Kurniawati saged dipun tampis kanthi simbolis. Ibu sumangga katur Bapak Ibu boleh melihat ke arah kamera. Senyum ya, jangan lupa. Baik, matur nuwun sangat sumangga katur dari rekan-rekan Halo Manten Wedding Organizer boleh untuk bantu diserahkan nggih. Kemudian ini ada Redana Arta nggih. Monggo sebagai tanda kasih sayang tali asih monggo kasuwun kersa diambil dokumentasinya dulu matur nuwun sangat. Monggo untuk perwakilan keluarga boleh berada di sisi paling luar nggih. Kami persilahkan untuk selanjutnya monggo saking Ibu Suwarsi
saged menyerahkan kanthi simbolis Ibu Sukasmiati. Saged hanampi kanthi simbolis ugi nggih. Jangan lupa senyumnya Bapak Ibu, matur nuwun sangat nggih. Iya, boleh bergeser dulu untuk Ibu, kemudian kami mohon berkenan monggo.